Muga satunggaling irama tayub kanca ruwang para sepuh pepundhen kula ingkang kepareng badhe nderek-nderekan lumantar beksa tayub ya. Ayo Mas, Ayo kijing miring ayo Mas, kijing miring ngetan bali ngulon apa setiane kelakon dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo Mas aja ngono Mas Joko kijing miring saritir ning isor sura klitar-klitar kapengin weruh aja ngono kijing miring malang sesuai konde melu nyawang rame lunduwe etan kali kulon ya kali tengah kali ana uwote tanah gemati kulon gemati yen ditimbang padha abote kijing miring kijing miring ngalar beling ikut iki awal sesuk ra kumpul Ayo bener Mbak Yukus. aja ngono Mas Joko ye kepiye timun sigarane melu bangun Nah, weteng diedet ora karu-karuan. Ratapang si buta. Sebelah dulur. Peteng dedet lelimengan buka ati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki do Gusti paring margi gesang kula badhe kados pundi benjang kula tumut sinten Bapak Ibu sampun boten wonten agapu spesial kagem Bapak Lurah Pak Samidi tak tabah-tabah ke Bu mugi Gusti tansah ing sandingku pengestune mbok Mbak, iki sing ewo nggone sapa, Mbak? Hah? Ini Pak Wiono Kang Mas. Ya aja ditangkap ning nggone Pak Wiono ra mudeng. Heeh. Wajan penonton akeh, Mbak. Dualan-dalan webak. Iki kok iso bar apa ora ya, Mbak? Gak. Sesuk bare kok. Apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu Ya yo kul rasa
mau adol suara ya, Mbak. Heeh. Muga-muga kena nggo urip. Amin. Apa pancen nasibku.